Iki sinden sing spesial. Mijil saking kulon dalan gedhe. Nggih, tlatah Karang Nongko, Yatinom. Asmanipun sinten Mbak ingkang saking wetanipun Pak Sayoko? Dek Princess Aprilia. Princess Aprilia. Nggih, Mas Petro. Nggih, terima kasih. Dan ranya nang jan. Iki sinden Laura ya iki. Napa niku Laura? Lah kuwi lho. Oh alah, niki niku riyen niku kula kalih Mbak Mimi niku nate nderek ringgitan. Nggih. Lah ten Cepogo rak nggen asrep ngoten to. Leres. Nggih. Lah kula niku rak keseso dateng jeding kamar mandi. Nggih, nggih. Lah kula niku nyuwun tulung kalih Pak Bapak Panitia. Nggih. Pak kula mang dereke ten kamar mandi kula kebelet tipis niki Pak. Nggih. Nah, Bapak ini ku nggih sengkut gumregut nika. Nggih monggo Mbak kula dereke. Heeh, heeh. Kok ditangleti lanjenengan niki wae mlampah kalih sinten? Kula kiambak Pak kok nggih kendel wong kula rondo, kula ngoten. Nah nggih. Nah, terus kula mlebet kamar mandi ritual niku to. Ritual. Bapak niku kok anu bengok-bengok tenggali niku. Mbak, kok wong wedok kok nguyung ngadeg ngoten. Lah buleke temboke kamar mandi niku mung separo. Dadi dhuwur sanggulan niku ngisor kok ter. Seramum. Dikandhani nggih mboten gugu. Mbok kakung putri ki nek toyan yo lenggah. Menawa najis ning sunai Rasulullah ngono kuwi ya. Ya ngono mbok kakung putri apa dhewe kowe nguyung kok tak nggo nulis. Piye? Nulis panut kurang teh kok nambah ya aku tambah ana mbah imen wis sing nutuke kowe ayo dadi lagi mung panut tak kurang e panu ngoten tok niku tambah ana nggih kula bacot ketene terus nggih kokean malah rusak kabeh tulisane anjir en adi kula niki sakniki aset kok nggih kula ya sepeting ati-ati nduk paribasan kembang kowe lagi mekrok-mekroke kula ngoten niku paribasan dagangan kowe kaget laris-laris sih kudu iso sing jaga dirimu mana-mana pakmu oke sinden jaman teman-temannya laris penyanyi laris paribasan adus duit gitu kerabu emas paribasan bareng tuar ngeploknya kangeran mergo mergo trekai dek teman-temannya sing mulang sara kalau kanda nih gian kalau niku kaya di kulon niku kurang nampam aku disek doh jaman kabeh wong ngarep ya aku ngayon rebutan jenengan ki berarti primadona. Primadona. Rebutan ku. Nggih tak nggo. Pribadi manis dolan kemana mana tetek nang pinggir dalan. Lah iya ta. Ning niki nek menawi kula menika nek diapri ngop pancen tesih yuto nek kula nggih pun payahi didu nek kula niku. Cara mulo kok gidake anget. Pitepangan kula menika calonipun nggih tak calon perunang panjenengan piyambak kula menika. Piye ta? Pun aku. Nggih. Sapa? Badhe pikanto putranipun Pak Sleng. Sopo badhe pikantuk Mas Amar Pragopo. Tak kowe ora gawe gosip lho. Ora gosip Pak. Pak Sleng mosok mantune padha anggrok kaya ngene ya ora mungkin. Sing penting kok nek dikulinake ora ya biasa. Oh alah. Ji. Asma jangkep Mbak Mimin. Ji, kula penyanyi bibit unggul tahan werem tahan walang sange tahan berjalan. Saking Aladan Karang Nongko Klaten caketipun Ki Kasim Purwowasito. Oh, Mas Kasim nggih. Kita mau pandoyong ke caket. Celak. Wah, sering derek mriku nggih. Benjang dalu nderekaken Pak Tomo. Eh, nggih. Karang Dawa. Wis ora tau lereng bocah iki. Pengestunipun kula menika auranipun kok. Wah, penyanyi ayu kathah. Penyanyi suarane becik nggih pun biasa pesiden becik. Ning penyanyi sing atine resik niku nggih mung angel. Angel. Resik atimu mbok kumrico apa piye jenenge atine resik iki godho iki mesti akeh to nduk wong ngaji paribasan sapa to sing ora pencet karo pasuryanku waduh kan jenenge wong aku ya percaya nek jenengan iki sakyane iki ya isih suci urung tau kambon wong lanang lho adik kula niku ngerti dhewe kok niki sing sedulur tenan ngerti kok pola ten kudu ngerti soalnya wong lanang ajeng nyerak ya gila ora kambon. Tembung musak klimah kon natoni aku. Rupamu ayu dak atimu resik peceren. Waduh. Sih niki nggih dua sejoli. Dua sejoli. Ya tenduk mimi. Leres nggih. Menawi kula menawi dak aprim kok pancen saestu kula rumiyin saking SMKI Surakarta senajan to mboten lulus.
tulus. Nggih. Nek menawi kula menika nggih mung paribasan pengamen jalanan iso munggah panggung menika rak nggih kanugrahan tanpa upami tur maping badan kula piyambak. Nggih, nggih, aduh. Kali memelas. Kok memelas tas putih to? Niki pancen adol welasan bebek anggit aja dadi atimu ya. Iki tek akeh men to iki. Aku pancen jane iki kula tak saring kok. Aku pengen di bojo tos dalang. Lah kok sing bisa ngayun ki aku apa anggit apa amar men mereka berlomba-lomba secara sehat. Oh nggih. Iyalah. Nek aku ora kaya kowe. Lah ngopo? Aku kaya ngendikane Pak Anom wau. Piye pun. Pengen siswa dikromo. Piye ta? Pengen diayunke karo Pak Guru. Lah aku nek disawangi niki kok kadoan rak is kaya Wulan Siteng Show. Weh. Mbak wis ngerti sejarahe to. Mosok priyo aja dadi gawe gosip lho aja nganti pring dilincipi lho kowe. Piye to? Sok nek pring dilincipi kulino ucuk-ucuk tuh mbak cucukan ning kono iku diketok lho. Aku mau ora ngajari kaya ngono kuwi. Aku ki karo Wulan ki kanca plek, kanca kentel. Dadi ngerti perjalanan. Tunggal sak sekolahan. Halo. Mosok yo mosok Wulan yo ngono kuwi piyane ketok yutun mosok yo dokok. Dokok ki dokok apa kowe. Sih namung kegujengan sak wetawis kok menika. Nggih, inti ten panggung. Yo ndang nimbali sing loro ben ndak salah kademen nang jaba. Walang kekek walange katun. Iya, Pak. Alhamdulillah Romo. Orang juwarai jeneng Walang Kekek iki. Saestu, saestu larasipun slendro. Nggih. Mula kala wau ingkang sampun dipun tepangaken ya alhamdulillah sampun manus dayanipun. Oh ngaten. Giliran kula. Monggo. Hah, larasi slendro. Tepangaken jog litik lak nami kula. Dagelan asli saking Ponorogo. Dagelan sing wis kondang kaloko dalu niki suwan Kyai Sukoharjo. Iya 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 iya. Maka tak sayang aku wis jelas kok. Ngono. Ayo. Aku iki. Neno nanno, nenane nanno. Neno nanne. Nu nu nanno. Nenano nanno nanno. Anak kula lak pun jelas ta Rama? Jelas. Tepangaken jog litik lak nami kula.
dagelan asli saking Ponorogo, dagelan sing wis kondang kaloko dalu niki Suwan Kyai Sukoharjo. Saling gak lingu ya. Seniman ki yo multi talent dadi yo. Ya. Ora kok njur musik tok ning pertahankan gamelan tradisi. Ya, ya. Oh, no. Bismillahirrahmanirrahim. Tepangaken. Ya ampun kok iso nyuara ya. Nami kula Jok Ludu. Aduh iso. Kula asli saking Kidong Blitar. Ora mleset. Ar ya. Insya Allah benceng tatas dagelan sing kawentar. Mula niku kula sregep ikhtiar. Cetha. Matur nuwun penonton kang tindak mriki. Yo. Yo apa kuwi? Ora iso tibane iki kok. Matur nuwun penonton kang tindak mriki. Kula dongakne sedaya kathah rejeki. Amin. Penontone Mas Tuk sing ra kersa tindak rene. Tak dongak nih, muka-muka tambah anak ini. Lulu, akhir rezeki nih, bodoh. Adem-adem lah, dulu wayang nih malah. Oh iya, ya. Itu kan privasi masyarakat masing-masing toh. Orang kok tegese ki yo haknya itu haknya masing-masing. Orang oh iya. Bisa tenang toh? Insya Allah. Iya nih, garingan nih. Garingan lu ya. Nanti raso titenono leh aku wis ngono iki saja. Kula meling ingkang dadi para petani. Ayo. Muga-muga salate jangan dilali. Apik tibane iki. Apa maneh yen pas lagi tandur. Ayo. Insyaallah salate jadi undur-undur. Duh, ya iso ki ya. Ya ampun lambe kaya kotak amal kok ya iso anu ukarane niku nggih. Alah ya ampun ya ampun. Dadi ngene iki yo melu seneng. Klambi padha, katok padha, blangkon yo padha, pikiran yo kudu padha. Kene beda ta. Lah, rasa diragah to koso. Wong kok yo nun sewu ra men nun sewu. Nggih. Iso tenan to? Iso. Iku ra iso. Iso aku wis adem ngene oke aku wis. Kula meling dumateng prawan saiki. Yo. Ine kabeh wae kudu sing ati-ati. Gawe rok jero kudu mbok rangkepi. Yo. Merga saiki akeh entuk mandi-mandi. Napa niku anu doktrin? Yo pengaruh. Entuk mandi mastuk marai bingung. Yo. Bocah wedok saiki diomongi mesti mekungkung. Kala jengking yen ngentup marai mlentung. Merga sing ngentup kala jengking jero sarung. Ya apa? Wis aja yo ya cuk. Jelas iki. Jelas iki. Kowe ora sembrono lho. Eh ya yo. Iki mau lho. Entup mandi marai bingung iki lho. Lah ya kuwi. Lah ya. Lah ya sing ngentuk kala jengking jero sarung. Kuwi apa kok iso? Kala jengking budek iku jare iki. Apa iya ta? Piye kok neng jero sarung piye nalare piye? Ngaten lho mono saya mbok lo tak anu cerita sedap iki mongke. Iya. Dadi kok jak curhat. Yo. Cetane iki ngono. Maratu aku. Nggih.
bar sholat subuh. Terus kan apa jenenge iki terus sarung dicandhane. Nggih. Tembok kan nek mendidih ngene kan lembab. Leres. Lelaki omahe pinggir sawah, enek kalau jenenge gremet ning gone tembok ngene. Lelaki mlebu ning sarunge marotane. Wah sarungi marotaku. Heeh. Lah adalah marotaku pas sholat zuhur. Terus baru wudu terus sarunge dijukuk orang ngerti nek kalau jenenge ning jerone ngono lho. Jerone sarung kuwi enek kok. Nek kalau jenenge. Sing ngangge sapa? Marotaku. Mateng mesti kentup kuwi kalau jenenge. Ora. Loh. Akhirnya kalau jengking tak deloki melayu mudun gini lu ngopo gak ngentup? Marpe ngentup, mau gedikin tuh pegi tiba-tiba yang jeruknya nih kalau jengking nasi gudi nih kan lho Jok oh wong edan lah ucaki omongannya sembrono lho ayo Mbak Mimin karo Mbak Apri dono kelapa-papa pelok ya Romo nyon pelok ya pelok ya cien nyon pelok ini kan dangdut jaman semanten Romo lawas nyon pelok ya Pak Enem Pak nih Nino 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 aduh dek aku sing luput jopi jerep rangat berangut wong ayu tadi semrawut lengali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan ngapa? Kalau jengking ya sak meniki lho gedine. Menungso kok padhe kalau jengking. Ora Mas. Hawane adem ya Mas. Cocok untuk berkembang biak iki Mas. Sekolah kayak dikembangke. Mas. Aku pengen ta Mas nek kahanan kok ngene iki. Lek awake iki jane Gusti Allah iki wicaksana mau adil lho iki memberikan kesempatan umatnya berkembang biak. Aku mau malah diweling sing mirsani mburi kelir. Ripo. Kowe engko bar wayangan ora entuk bali dhisik. Kelir ripo. Arep nggih tambel cah nom-noman mburi. Wong kok berkembang biak kaya apa wae. Aku takut terluka. Aku terlaporkan kau modelmu kaya perban itu ta. Aku lemah banget to, Mas. Kaya apa, Mas? Kaya perban. Nek ngerti to, Mas, aku ketrocan banyudane meteng lho, Mas. Aku. Oh, lah. Berarti aku sensitif. Kamu sensitif ya. Sensitif aku rahimku kene iki uritane akeh banget to, Mas. Masa? Udah iki layakno tak delok ning iki uritanku didol sak gon-gon. Kuwi dudu uritan kuwi. Nek niki kula picados, tembange luar biasa. Nggih. Tembange luar biasa. Lah mumpung enek wong papat, ki paling ora band komposisinya yeah. Panggung tuh biar terpegang. Nggih. Sampeyan sing nembang. Blockingnya panggung main cetok. Sampeyan sing nembang. Terus aku karo Mas Jokluthuk sing memberi satu iringan. Iringan. Dadi sampeyan sing nembang aku sing ngiringi. Akapela. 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 Anu tembang ora sangel-angel bae gawe anu larasi kan sik pelok. Pelok. Turi turi putih ditandur lengkap ponaku. Yeah. Sing nembang sampean lah jur sing ngiringi aku tur ya apa jemenake para wira pradonga anggone istirahat. Istirahat. Dadi anu genti cangkem gamelane. Ha nggih Pak, kacong Pak, kacong. Kidagelan sekolah ning nggon jurusan etnomusika kok. Lho piye to? Musikalitasne tuh harus kita pegang. Bener, Mas. Aku tak nyekel anu wae, nyekel apa kuwi jenenge terbang utawa kendang wae. Sing ngene kae. Sampeyan sing nembang, dadi koreografer itu anu sing loro sing nembang, amu sing gedang, aku tak sing bayar ya, aku tak sing bayar. Ora. Ha sing menanggap ki wis ana dhewe kok iso. Sampeyan ki nggur alat musik apa ngono? Aku anu wae Mas, aku dadi diesel ae Mas. Ya yo ya yo. Suarane apik musik apik nek diesel mati piye diesel yo fungsi lho Mas. Diesel awakmu sik aku tak diesel tak ngene Mas, kok diesel ngene ki Mas. Min. Piye Mas? Nek diesel awakmu ki nun sewu lho. Piye? Ki sing tukang diesel iki rada susah. Ngopo? Sleng rendek kok yo. Apa? Slengere. Ngrumu gleket. Lah iki sembungen slengermu le. Lho iki sing diarani timbek ya ngene satu kesatuan iki ngono ki. Iya ning vokale ana, musike ana, diesele ana, sound system hebat. Iki latihan dhisik. Ya nek diesel ki diesel saka Jepang apik, lha kowe diesel kok Cina melotor terus e. Ora fungsi. Ora fungsi kowe kene. Kene. Ya wis kene, kamen kene. Kene joglo di tengah. Aku aja nganti genggang sakrik mau karo bojoku, aja dipisah. Sampai genggang sakrik mau karo aku tumpuk ning dhewe ning ndi kok. Ruwet. Omangsamu. Ya. Tembange turi-turi putih. Iya. Sampeyan nyekel anu apa ki jenenge kecer. Iya, iya. Aku tak ngokal sik didelok vokale. Aja, sapira. Aku nyekel tek amu ae, Mas. Nyekel kecer barang ngono kuwi. Nyekel aku nyekel tek amu. Iya, aja tekku bar ditutup kala jengking ke mau dadi. Ini bablas. Cepi sak pinten. Turi putih. Nggih. Turi
suara besar ditol dor nang kebon aku bareng turi putih hop tembangnya tetap pertahankan sampean coba aku nih alat musik jelas jajan jenengan turi coba turi putih ditol dor nang kebon aku lagunya terpegang, kamu kejar coba kejar. Oke. Aja ngosek, aja ngosek. Hei, kok aja ngosek? Semua itu pakai alat. Iki wis nembang, aku wis gawe alat, lah sampean gawe kecer. Kecer endi? Ayo iki to. Ngono lho, Mas. Wis tak omongke jurusan etnomusika kok. Iya, tanganmu powesing aja. Coba ayo nembang totalitas totalitas coba sama kejar aku kendang vokalisnya dua iya oke iki engko ade ning Nigeria lho iki oh iya Nigeria bal-balan ngono yo tok kakak ya turi putih totalitas hasil itu tidak menipu pekerja keras. Aku ya sekolah. Pakan itu tidak melihat besar kecilnya. Iya loh. Iya loh. Jadi nek atimu, atiku, atimu kuwi iso nyawiji. Bisa menemukan satu komposisi. Komposisi. Turi, turi. Alat musik itu paling tidak pasti ada pembantu alatnya. Gitar yang ada sepike ya Mas. Awakmu ya nembang terus karo nyambi iki ben meneng dadi sing nabuh sampean. Nih karo tabuhan. Coba percobaan, sip. Percobaan Mas. Coba. Nyanyi awakmu. Iya. Nah, no, jadi totalitas. Iya lho. Kan kita harus tahu lokasi. Iya, Bang. Rada sesek lho ya. Tabun sik to jajal piye bentuke. Piye ditese, dicek-cek son. Blulun. Pasno. Ya ampun nang lho. Nek untu. Pasno ngene lho, kita tuh harus
musik dengan media apapun ayo, harus bisa nah, media apapun yo. Pas jok litik bae sing wis nyoba mana media apapun yang akhirnya kan bojo neranyak mas cara niki aku kis nyekel kendang oke lah sampe nembang turi turi putih nah aku lho sing penak ngono kuwi ora ora nukak kromo ora karo bocoran kak kromo musik kok mulai oke hadirin inilah musik akapela dengan satu lagu turi turi putih yo turi turi putih Puri pote ditentur dikepret kok cer. Loh Mas, dalam posisi apapun kita tuh harus mengejar ngono, Mas. Piye? Tangkep kok pedes iki. Ya akhirnya bayar Mason iki. Loh Mas, aja ngrancar kowe. Eh, sik, hop. Instruksi tangko isis iki. Iki kamoko sing nyekel iki Den Bayu lho iki. Sing nyekel tutuk iki Den Masih Bayu lho. Iki berarti sing ngancam yo Den Masih Bayu. Iya iki remason lho iki. Asli. Oh ya ampun, mosok Mas Bayu ngajak patine Mas bojoku ya. Mas Bayu ki ora ngajak patine. Lu nganggo remason ki ben apa? Ben saya maju terus dienggo akapela men gampang. Saya panas. Diambil sisi positifnya aja, tambahin. Ya aku tuh pucet kowe. Diambil sisi positifnya aja, Pak. Enggak apa-apa, dia tuh enggak menjerumuskan kamu. Aku tahu maksudnya. Maksudnya maksudnya wera kroso kene cakem isis e. Apa ya? Mbok dinikmati aja, nikmati, syukuri, belajar ilmu ikhlas nopo kahanan ngono lho, Mas. Kahanan apa? Iki rasane lho. Ya aku tabu duwe fresh care. Asli kangen lho kuwi. Kan ora ora nek dalang sikat nang. Mas aja ancaman ngono lho. Aku dhewe masuk angin asli bontone weteng. Masuk angin apa tau tuh blonco yuk cangkem kuwi. Lho sing angine mlebune banter lak nggon kene to. Ngono mulo ya kene sik diwenehi. Oh tuku koyo gringgingen lho. Mas keringinan mas, tapi jeti mas untuk aja. Aku kurang betul tapi jeti mas. Aja. Apa tak kayak napas bantuan mas? Napas bantuan dia? Apresiasi budaya kok mas. Iki di pesane wong akeh. Sapi lo mukti sapo yo pati aku mas. Sapo yo mukti sapi lo pati karo sampean. Nek jenengan rekoso aku yo melu rekoso sampean bunga aku yo melu nemu kamokten kok mas. Aduh aja nang kene. Apa pae daya aku seneng ning ancek-ancek kasangsaranmu mas. Aku ora bisa wong wedok kok nek aku ora bisa. Ya tapi ora kaya ngono cah. Aku ora bisa mas. Aja mau pepetne. Padha lho iki padha lho. Nek oh iki aja kaya ngono lho Min iki awake dhewe iki ya kudu ngerti sing dereke sapa. Ya semen sing esmen kon wong karo ngestoni sampeyan aku karo sampean lho omah-omah iki paribasan yo. Ya awakmu yo ngosek tapi ora ning kene. Kowe nek ngene iki mau lho dhuwur jagongan selamat karo Mukidi yo jagongan. Rapopo yo ben berpelukan ngono. Saiki mbok anu. Siap. Mbok kayak prahmen ngono apa? Oh siap. Anu mawon. Nyuwun anu mawon kula srempak Mataraman mawon, srempak Mataraman. Prahmene apa Mas? Prahmen. Yo, kangge ande lumut apa sing Tanjung apa? Ande lumut tapi. Kene sampe. Si dapuk klitik. Kula nggih. Yo digiarke. Siarke sik. Kleting kuning. Kleting abang. Kleting ijo. Yuyu kangkang. Wis ora kena brontak, ngono. Aku kleting abang ya. Kleting abang, kleting kuning, kleting ijo. Kok kleting dapan sing apik ngono. Wis to iki rol. Paling ndak aku yo kena jigo apa ngono. Rol iki rol nyabrang awake dhewe arep ngunggah-ngunggahi. Masih cuma diprotes lho. Kleting kuning iki ayune ayu mimin. An pertamane kleting kuning iki elek. Ning kok dadi malih ayu wong aku ki Candra Kirono kok. Candra Kiraku. Candra Kirono ki yen ayu mulus Mas Suryane lah kowe. Awakmu ki Candra Mawa. Mas kuwi kucing e Mas Candra Mawa ki. Aku kleting kuning kok. Candra bosok yo kowe. Kleting kuning. Aku kuning no. Kleting abang, kleting biru, yuyu kangkang. Kene tok kene. Ya kok. Duduk.
Dhumateng sayaning para pamirsa. Ing dalem niku pepanggihan malian Ketoprak Gaya Baru Abdi Budoyo. Ing dalem niku inggih mundhut carito iya niku Ande Andi Lubut. Kleteng Kuning dipun tindakaken dening Nyi Mimin. Kleteng Abang dipun tindakaken dening Nyi Apri. Kleteng Biru dipun tindakaken dening Nyi Klitik. Bintang tamu ing dalem niku saking Kita Blitar ingkang ngasta Yuyu Kangkang. Lagi temani bintang tamu dadi Yuyu. Iye mriko Roko Mas Jogluduk arah Muhammad Sokeh bin Ajibek. Lamun men dadang. Bintang tamu raine lagi tok. Dumateng sayaning para pamirsa agung, monggo sami mirsani gelaripun Ketoprak Abdi Budoyo kanthi irairan Ande Ande Lubut. Dino iki kaline katon banjir. Ayo sewang-sewangan budal bareng munggah-munggahi ande-ande lumet jatiku Kleteng Abang karo Kleteng Kuning. Aku wedi kambok nyabrang kali kaya ngono. Aku wedi aku wedi nek keplengkang Mbak Yu. Kamangka biasane ana tukang tambang lho. Mbengi iki kok ora ana tukang tambang ora. Lekuduk, lekuduk, lekuduk. Ayo Mbak Yu rada maju. Ki bangsane kepan apa? Bangsane apa kuwi aku? Ah, aku wedi aku bali wae. Aja to, lah engko sing ngunggah-ngunggah jane lumut sapa? Lah wis sida apa ora? Anu, coba tak takonane dhisik yo, Nduk. Iki kewan apa ya? Jaremu cuyu aku mau. Nggih to. Kowe iki yo omong iki wis diatur sutradara. Wis mulai drama kok malah. Lho kuduk. Aku Yuyu Kangkang. Jaran. Cuyu kok jaran pi to iki. Jarane Cuyu. Ki kaget ngono lho. Nah. Yuyu. Apa? Aku karo adikku Kleteng Abang karo Kleteng Kuning arep ngunggah-ngunggahi anjane lumut tulung sabrangno ya. Tulung sabrangno ya Yuyu Kangkang. Iye. Aku sabrang no. Arek ketemu Bagus Andi Ande Lumut jarene kono ana Joko Tiban. Yen kowe pengen aku nyabrange kowe kudu ana opae. Opae apa lho Yuyu? Pilus. Pilus kuwi apa? Pilus kuwi bibimu sing alus. Sampeyan sing wae ya Nduk, aku wedi aku kowe gantora. Ya kedak opae pilus angger aku mbok sabrange ana sisih kidul kali ya. Mamat. Napa? Kalu. Aku tanya brase yo, Ji. Iya, Mbak Yu. Ngene, numpak oleng punuku. Ini numpak oleh gegerku Kleteng Abang. Tak sab. Aku sabrana ya. Yo. Kenalan lho modelnya harus Pak
Bah, jan sip mo. Yo kakak. Gedhi. Aku kleteng kuning kaya Mbak Yu ku mau. Kleteng bir. Ana apa Yuyu? Kira-kira sing sitok iki tak leb-leb le. Yo aja kaya adiku kinasih sing banget gak tresnani. Leput sing sitok iki. Mau Mbak Yu wis mbok sabrange kowe durung nyabrange aku apa ora? Lumpane gegerku yo cahyu. Ning aku wegah nek kowe njaluk ambung aku mah. Aku mau gak mau terluka. Aku nek diambung mah. Nek cupit melengmu lho iku. Aku njok tulung disabrang ini aku mau nek diambung kaya Mbak Yu ku pipi alus aku mah. Lah njaluk apa? Yo disabrang gawe ning ngrasa ngangkon njaluk apa-apa. Yo. Ayo slak kedisian srengenge mudhun. Aku tak mrobos ae. Nyabrango kaline banjir. Waduh. Ya, apa dek ulang-ulangan. Hei, kwalik. Sing dadi Yuyu. Kwalik. Ayo. Mas. Ayo nyabrang, ayo gendongan. Mas. Iku kleteng kuning, Bayu. Kleteng biru, kleteng kuning, kleteng abang. Piye? Sakjane penggaweanku wis rampung. Aku aja. Yu, Bayu kleteng biru. Piye, Cayu? Tasku keri. Piye? Tasku keri nek. Lah kowe mau iki jur kepiye kok iso keri iki kepiye? Tak jukokne. Brosku keri, kowe ora ngerti brosku sing endi? Aku sebrangno nek kowe ora ngerti sing ndeleh nek endi tas iki. Tulung ya Yuyu terno jero. Ayo. Ku rampenku karo adik-adikku. Iya. Siap. Kakek dicicok yo. Iki jane ngunggah-unggah apa kemping. Wah, lah iki anune sangune kok balekke rono meneh. Matur nuwun ya Yuyu. Yuyu Kangkang. Sandaku keri Yuyu. Apa? Sandal apa ya kelakon? Dalem kleteng kuning arep ngunggahi cokoran ra yo kemati tampek karo andel. Kok yen ngunggah-ngunggahi jur salandune badan ana sing kurang ra yo ngisi-ngisini. Ra yo ditampek alus-alusan. Ayo. Aku njaluk sandal cikok ke sandal. Ayo. Gendong yo. Sing lumut rol. Lah kok niku nyapa to jan niku
Pandadil lah ora ketok niku. Pandadil mboten. Lah ya ampun kene kono ki nyapa to rupaku lho iso. Tak linggu ndasmu lho iku. Kono lho sing pantes kono lho. Eh ala iki mono tamu kok bocah bodho ayu-ayu kaya mangkene iki asalmu saka ngendi, Nduk? Niki kula saking anake Mbok Rondo Sambego, kula badhe ngunggah-unggahi napa leres menika dalemipun Andi Andelimu Joko Tiban menika. Ayo iki putraku sing bagus dhewe sak desa sing karan Andi Andelimu. Ala bagus e kaya ngono. Iki jane wong pojaran. Saking bombonge ketemu jenenge bagus kok ya. Wong wedok beker. Saking kagume karo satu bagus kok manahmu. Jenengmu sapa sing siji? Kula keteng kula Uni. Ladang. Iya iya. Tekamu enek apa, Nduk? Rene tekamu enek apa? Menika badhe munggah gawe Kang Mas Andi Andelumut. Munggah Kang Mas Andi Andelumut. Iya, Mbak Rondo. Iki pancen putraku sing bagus dhewe. Mbak. Napa? Ulahmu aja nemen-nemen. Napa? Mencretno. Coba tak tarine ya, Nduk. Tari apa, Uni? Kuesek ya Mbak Yu, iki aku tak sengkeri bae. Putraku si Ande Ande Lumo tumuruna ana putri enggak unggahi aputrine sing ayu rupane klateng abang iku kang dadi asmane Mbok Simbok rungokno ya Nduk nggih aku ora gelem nadyan wadon sing ngunggah-unggahi kleteng abang piye Mbok Simbok atiku gemang mergo kleteng abang sisane siyu Alah jebol ayumu ayu ning kowe iki jebol sisane siyuyu kangkang lho aku ora ditampa karo Kang Mas Andi Lumut putraku si Andi Lumut ora gelem eh coba sisi jene kae gage nyoba aku aja dadi atimu ya Mbak Yu kok menawa aku sekang katompo ditarik aku rumiyen mbok-mbok menawa menika buah kesabaran dadi jatuh krama iya rungokno ya Nduk Cahyu sapa ngerti sing ditampa katresnane putraku si Ande Ande Lumut tumuruna ana putri enggak unggahi putrine akan ayu rupane klateng aku nggih, terima kasih. Payang kulit niko sak niko lunak Rama. Sukane pramen wayang wong nggih masuk, ketulah nggih masuk. Ning mboten ninggalke pakemipun Pak Kliran. Leres. Nggih. Cara anu kangge bumbu nggih Rama. Saestu. Dadi ben ora lali karo ketoprak iki ono. Leres. Aja sok mel toprak RRI ya. Cepi kula nyuwun Mbak Hesti nyuwanten mriki. Nah, mriki. Celak mriku. Lah lek kleting iki oke aku. Waduh. Ya Mbak Sri mriki, Pak. Nah, iki oke iki. Nek sing kleting kuning iki oke. Lah iki mbangkok iki. Waduh, karo mbangkok iki lho. Bicara jalune renteng iki. Duh. Mudeng Pak niku wong mantan tukang adu jago. Enggak mau. Cepi, Mbak. Menang bawa
Ada di lumut. Si orang. Sinom Grandel. Senengane ngreca. Sinom Grandel. Lah gek temen mambingi wayang kok irengane tahu bulat. Monggo, Pak. Monggo. Nggih. Nggih. Blitar dek kuwi panjenengan lagek suluk. Rikata sang Gatotkaca tahu bulat. Iya. Ganggu. Mas Lidik, Mas Luduk. Dawuh, Pak. Bubar aja gede, aja kesusu kondur. Oh, mboten, Jeh. Kuliner ten Suara Jeriye. Oh, siap. Jero. Atur pundhuke Rama. Besok jam 7. Nggih. Setengah 8 ngalor ngono. Aduh, Jeh dateng mboten apa? Sate tongseng. Ya. Neng mboten kula mah, Pak, sate tongseng riki. Nyapa? Mangane bingung. Lah kok bingung? Lah aku rene Sukoharjo prapatan kono sate tongseng 200 meter. Lah terus nek mangan piye usuke 200 meter iki nek mangan piye? Sing apik jejer wong 50. Mut tak geret. Suwe ta ndang mbok pangan. Niku ngene. Estu lho Mom, nggih kula ratas lho Mom. Oh nggih, ngene Pak Momo niku langganan kula. Wah, enak pol. Sekali-sekali sarengan sarimbit karo Rama. Ora usah kundur terus kundur bengi wae kok terus. Aduh, pangapunten kula mengke mboten saged ya kula langsung wangsul iki mo. Tanggapan, Pak? Ngeteni anakku sekolah sesuk-sesuk aku. Asem iki tak kira tanggapan. Wis ngawur ya. Ora wis ngeteni aku bojoku turu biasane sian. Kok sore golek gudangan tenitan mriku. Tan lapangan niku wae pun. Nggih lengganan kula niku. Nggih, Mo. Ibu Dina. Kula nderek nggih karo nggih, Mas. Oh nggih, pun. Ini kedhatune kang ngamping-ngampingi, njeneng wong ayu ki godhane ning dalan mesti ora. Modele ket mau kok sing ditawakne men njur ayune terus modele kaya batang lho ya. Njur ayu. Mangga. Upama Noina rock me Nun sewu Rama. Pripun? Nanti semolo atur. Nggih. Mengke mbok bilih kula niku nyun sewu nolak menapa kang dados panjenengan kersakaken kula mengke kualat. Napa? Panjenengan badhe ngersakaken badhe ngecak dasar temuti wau Rama. Enjing menika wangke. Tongseng, gih, gih. Rakung saking mangaten tinimbang kula mengke kualat. Ngeten mawon, Mbak, mengke kula bar iki kula tak ngrika, kula tak bungkus terus wangsul mengke sembari jenengan ngeten lan pripun, Mbak, ngeten. Ngedan. Modele kula mengke kualat lho, Mbak, mengke kula dosa. Ah, salah caturan. Modele iso jan. Timbang dosa aku kok. Aduh. Iya, Mbak. Bye.
noine gonen gelungan iki rene ya. Wong teng wong telu iki rapik. Saman kene, Mbak. Aja oke ramo. Rene wong sembarang kaya komplek kaya penak. Nah, ngono. Wong iki kaya ngapa adhi kudu kreatif. Ha iya to. Timbang nganggur ngrungokne. Ya wong papat ngene nek kumpul ya ora penak to. Iya. Jelas. Ndak nopo. Kaya wong edan. Ate kaya utuk. Malah utuk ya wong to. Iyalah. Lumampah tanpa welas. Sukoharjo kondang kulineri enak kabeh lho, tenang. Ayam goreng enak, sate gulai enak wis pun komplit. Ning kula wae geger kalih tiyang wingi ngriku apa? Pripun to? Lah kula mam sekul pecel wingi ngriki to. Nggih. Bu sekul pecel. Lah kok sing bakul muni pedes mboten lho. Dereng mangan ampun omong pedes. Kula dereng mangan kok pun ditekoni pedes porang lho. Maksud e iki ditawani kowe iki sir pedes porang lho. Lek pedes campur masang kok cangkemku mau lho. Lho ngoten niku kula lak terus bablas to, Pak? Nggih. Terus bablas mundhut tahu pojokan riku. Nggih. Bu, tahune pinten? 2000 telu, Mas. Wah, akhire kula ngalih, Pak. Mboten sida tuku kula. Bojlok murah lho kuwi, Mas. Moh. Lah nyapa? Panganan dhewe. Lah nyapa lho? Tahu 2000 telu mbok kon mangan. Iki 2018. Mangan tahu 2000 telu bosok wetengmu. Maksudku ki 2000 leh telu. Lho bakule apa muni ngono? Bu tahu pinten 2000 telu. Wah, aku yo ngalih to. Niki 2018 kok we tahu 2000 telu aku. Kita yang ganteng kok pekok lho iki. Mangsane. Iya. Neng matiane. Katampen dindang Semarangan monggo. Langsung selendang biru. Ya. Kur.
enom suk grepak monggo. Matur nuwun dhateng Mbak Hesti. Pun ngaturake lelagon Slendang Biru. Kawiwitan saking Sinom Cengkok Grandel Dindang Semarangan. Samna gentos Mbak Wulan. Matan, Cih. Mbak Wulan Sitengsu. Haduh. Lagon sing gagrak campur sari yang iki. Nggih, dados mangsa kalane plare nem nggih dipun pinangkani Kyai Sepuh nggih dipun lenggahaken. Nggih, leres. Campur sari tapi ora ninggalke budaya tradisi. Nggih, nggih. Menika wonten ngrasakaken anu lelagon Podhang Kuning. Ini maskot Jawa Tengah, Podhang Kuning. Cocok. Monggo Mbak, kula aturaken. Yeah.
matur nuwun dhateng Mbak Wulan. Nggih. Pun ngaturaken lelagon. Podhang kuning. Saya coba aku ganti nyuwun karo Mbak Apri. Nggih, menapa? Macang. Sing mang senengi napa, Mbak? Menika pelek napa slendro? Slendro mboten menapa. Nggih. Tembang apa, Nduk? Mereka tasih irama campur sari. Baik, siap nggih. Pelek mawon, pelek udan, Pak. Wah, sale sing gedher kok nulah oleh tipis. Nggih, nyuwun lali janjine nggih. Apik nggih. Janji sabar ya apik nggih. Nggih lho. Arep baleni Blitar nek ayo. Ayo. Nembang apa? Tuk-tuk. Dawuh, Mo. Nembang apa? Lali janjine. Nggih. Terus piye? Janji sabar nika. Mahtan rakes. Wis enggakan yo. Pak tak watu ngono. Apa nesul mengke dar sarang anu lali janjine digarap seragenan. Ah, oke sarapan mau sarapan. Sarapan. Sugih salaman terus. Lali janjine. Sugih sa. Nggih. Monggo Mas Anggit. Monggo. Oh nggih, ayo Mas Anggit. Nah, ayo. Ya guru tujuane ning bocah nusul. Oke, pun. Sakjose pokok ini. Mas Anggit ya ngarepune ngendi ngono mesti diluru, Pak. Mesti diluru. Iki Anggit ya anggere sampean iki diluru. Nek mesti diluru. Mergo wedi utange ra kesahur. Ala disirian ngono to. Kowe ra ngerti diluru ya lek anu biasa diluruk to. Kowe ku lek luru lurudes biasa. Ya siji desa mawa cara. Iya. Lali janji nih monggo. Thank you.
terima kasih wis dipilihke karo senengane Mbak Apri. Nggih. Lali janjine. Leres. Genti saiki Mbak Dita. Saking Banyuwangi. Keparenga maju. Nah. Kula nyuwun dipun maringana lelagon tembang kangen. Heh. Warna-warna ya gong saya. Tentang tembang saya ini warna-warna apa deh. Semangat Dik Dita. Nah, ada yang menyemangati lho. Kira-kira saya kita urusannya lagi. Sebagian. Nah ini urusan kalau mau. Lainnya apa tuh mas? Bodo ciri tenang aja. Eh, lali ya. Nyapa? Bakul busi ya, tak mulu ya. Ya beda tuh kok bisa apa, ya salah tuh. Wong ki kok bisa. Tembang kangen gak sama? Gih. Ini mundut kalau urut ke ini mau. Iji. Monggo Mbak Dita, anu buka celuk mawon. Terima kasih Mbak Dita wis ngaturake lagun tembang kangen. Iya. Saiki aku nyuwun. Cak lidik cak lutuk ayo. Bekerja. Siap. Ben kita seger. Nggih. Ben metu keringete. Siap. Jaranan senderewe terus riok ponoragan. Siap. Cocok wis cocok tuh sajose pokoke. Nggih. Jaranan sendiri mungkin 12 riokan sak dadine. Ora kae mulih karo ngusungi terok. Lah sak dadine kok mangsane. Nggih, ning ngamen sik, an yang Ponorogo sik. Oh ngoten. Ku 12 Tulung Agung urute lak ngoten urute. Nggih, leres, leres. Ponorogo terus ngetan saya lewat galek. Nah, Tulung Agung. Siap. Yo, kaya ngapa sih lembar teh? Nah, iki. Pak, nun sewu trompete tabe dicawisaken, Pak. Nggak ngelapi kayak aku. Kata sekolah lho pak, udah mulai beli sekarang enak.
Ayo, nah ben kita nyambut gawe ini. Jadile. Jatilane Priok Ponorogo nggih jatilan. Iya, Mas. Si jatil sapa? Apri karo Apri kali Mimin. Mimin, heeh. Jatil. Nggih. Terus si dadak merake iki anu kluthuk. Nggih, lho. Ganonge titik. Siap. Pas nggih. Pon mboten sandam napa-napa yen raine kok singo ngeten iki kula niku. Adate nggawa lho. Saget, Pakde. Kok meso suloyo lho. Ayo. Ya.
omongi jongge jaranan. Mripate sono ning dhuwur. Tekan ndak. Tekan. Munjuk, Mbah. Mas Luthuk. Ora kenal nek Luthuk. Iki sing mancine dadi kaya ngene to iki piye iki? Sing manci ketoke bakul tongseng iki. Apa nono nduk iki sapa? Niki sinten? Aku. Apa marai ngeri nduk horor nduk. Sapa? Sing jenengan sinten gendang alih kula tak nyambut gawe. Nggih men nggih nang anu ngoten lho sampean iki. Wong apa-apa wis dicepaki kok. Namane sinten? Aku. Nggih. Aku Ratih. Ratih iki wong ndi? Aku Slogo Imo. Slogo Imo. Slogo Imo nganti ndok wayangkan mriki. Gendang alih ragane Kluthuk gendang mesake ragane Mas Kluthuk, Mbah. Betok kenapa? Sing kono bujaranan sapa? Lho. Dan ini utusannya Romo Anom kok bisa si utus apa? Bapak Anom, Pak Anom Suroto Romo Anom? Ya matur Romo Anom ngapa? Sesuk-suk situ sarapan bolong. oh seksi tau jenis seksi tau aku mau ngerungok situ sarapan situ aku mau ngerungok nih seksi aku yang ngantara situ ngecak jok luduk ragunya jok luduk tak gomleh lho mpun tompun tompun jangan langsung mawon. Yang masuk. Unjuk riem, Mbak. Mau telak penak ngeten niki nuwun sewu kabeh niku kudu dicawisi. Nggih. Ora harus. Mari aku. Ora entuk walesan to. Aku wis laras. Wis mari. Kula mon mari wae. Aku nek banyune ra apa-apa abadmu lho. Sida urik. Mau Ratih, Ratih mau ngomong apa? Hah? Ratih mau ngomong. Ampun lali janjine, ampun lali. Apa? Sarapan. Mau Ratih lho sing. Sarapan iya, pun iya. gampang nek sarapan gampang ngono. Anu Rama nggih sak gaduh-gaduh pun nggih Rama. Nggih. Aduh jan menggeh-menggeh tenan kula. Waduh. Suwi ra tau reokan ken reokan jane kula sauto sak nggon ping 5 sak kal saged. Ning sok nggih taun ngarep mawon. Terang lur ari teneh sok. Nggih. Dadi ngetokke yen pancen saking Mitin Ponorogo. Lah nggih, sak gak Pak warga wonten ing Sukarjo nggih kathah kok Rama. Oh ngaten. Nggih, paguyuban warga Ponorogo kathah. Nggih. Nggih. Mbah Nur Rama. Mas Luthuk wis memperkenalkan diri ini Sukarjo. Semoga tambah waris tambah sedulur. Amin amin Rama amin. Nggih, nggih wonten. Nggih. Wandene kula Klitik Luthuk kalian dulur kula Primin kalih wonten kirang nujurane penggalih Kyai Sukarjo sedayanipun nggih sami sabda pangsami kang kathah nderek oh nggih anu matur nuwun dhateng Mas Luthuk kersa tak aturi rawuh yang Sukarjo satu kehormatan dereke jenengan Rama amin matur nuwun dherek memuji benjang anggenipun kagungan hajat hari jadi warga masyarakat wonten Sukarjo tansah kinemulan kabagyan kamulyan saha katentreman amin matur nuwun